Indonesia. Selamat malam Mas Komir. Alah Mas, sama Kuwi Komir tenang ngene lho ku ya ampun Mas. Ya ampun Komir. Oh, iki Mas Gilang ayo teko kene nya ini. Sang Dewi katon lam-lami ambatar wewangi semi arom kembange melati dasar wulan bidadari. Mas Agus dari Mas Agus Naglik Sendung. Sugeng dalu Mas Agus. Rasa abiyore kartipo kadya puspita ing pindra hanjak kepitresno. Ayo goyang Mas Komir. Ayo Mas. Dua. Kembang suci yang semi sanjroning sepi sayamu badangi saratri kembang hati kangen kulono mikir tanpa Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas Konkret 35 Pak Samidi. Pasukan dari Kediri. Pohyanto. Selamat malam Pohyanto.
Sekar gadungi kaya ngene iki lho, Ya, luar biasa. Kompak sindene ayu-ayu penontone mbludak no. Nggih, iki penonton iki yo lenggah anteng ngono Mas, gak enek sing gelut Mas. Ora enek. Iki Pak Mulyani ngono iki ngantek bingung arepe nyedek merapat Pak Mulyani bingung no. Sekolahnya jadi. Sudah manggis ngancar Kediri, pasukan ngancar Kediri. Pak Jadi Kaji Lombok hadir apa enggak? sudah hadir Oke. pasukan dari Pare ya. Jadi Nyanyi, Kak, gini Mbak Maria Punjung, Ya. baik yang lihat live streaming, mbok menawi panjenengan kagungan kerso, baik mantu sunatan pitonan, pengen nimbali Ki Minto Darsono alamate pakai Serjo Rejo Tangan Tulungagung, Pokoknya ngarep enek bore. Kepala desa ya. Kepala desa toh saya? Kepala desa. Biar kayak kepala diesel loh. Desa. Iya. Oke, untuk Bapak Ibu semuanya yang lewat live streaming yang melihat penampilan di malam hari ini.